Kowe mulih ora usah langsung mulih. Kenapa? Tak tukokne klambi ning Kadisri lho. Ya ampun matur nuwun, Bos. Apa sih? KDS. KDS. Kadisri. Kadisri. Cakep. Setelan cuek baru malu. Teko pinggir jan koyo Saiba ya. Bodine, Pak. Heeh, sok kene tatunan ula kene. Lah bareng teko mburi, Pak. Kok Pinggir kaya Saiba. teko mburi, bayu lagi traktor lagi lebih gedan lagi. Kapanane tak tato ulo, Bos? Nyapa? Terus kan aku diet, Heeh. kan dadi cilik. Iya. Dadi cacing, Bos. Aja ngono tak omongi, aja sok nato-nato. Lah Terus? Tangga kuwi wong wedok duwe dhuwit, amit nun sewu sing wedok-wedok. Alise ditato. terus. Umur 30. Saiki umur 60. Alis ning kene melorot ning isor saiki. Tenan tak omongi. Tenan takoni. Dadi lak mlaku saiki alise ning isor mripate ning dhuwur. Tenan. Ya carane no, Pak. Apa? Operasi plastik no. Operasi plastik jengkolmu kuwi. Dek kenane tanggoku ya ngono. Apa kuwi jenenge irunge kan pesek. Terus disuntik tuk. Kuwi langsung Sontek apa? solikin. Silikon. Kuwi disuntik. Lah kok dokter lak golek dokter kaya dokter sing asli. Aja sing abal-abal. Disuntik anu apa kecepetan lak ngene. Langsung kene mbendol ning kene lho. Dadi saiki kaya buta terong lho sirah. Alis tenan. Tanggaku saiki mripate ning dhuwur alis ning kene. Ya ditarik mundur ngene. Ditarik mundur lambene terus ning kene kok. Hati-hati tenan. Dilanjut Ya, ya. dilanjut. Oke, balen. Setelan cuek baru malu. Masyarakat genteng dermaka maron dermaka bere pasti beres. Aduh, ono kangkung dijejer-jejer. Bapak Agung. Gedang nyawer. Aduh, kembang turi, kembang melati, kesenian tradisi kudu lestari. Suarane penak yo. Penak. Wong sayang bodine sing elek lah suarane penak takon. Pak, awakmu Kowe nyanyi apa-apa no iso to, Bro? Aku. Nyanyi Banyuwangi iso? Ngomong kaya artis Banyuwangi so. Ini nadanya apa? C ya? C. Coba. Banyuwangi. Banyuwangi boleh, Pak? Anu kaya kuwi lho penyanyi Salino lho, Saliono. Suliana. Lah ya kuwi. Iya. Tanggane nek jenenge Saliono ngono. Banyuwangi. Iya Banyuwangi. Apa? Ya sembarang. Sakarepmu. Gregis. Wani piro. Iya. Jaluke suwani piro. Awakmu ning kene iki nyenengne masyarakat terus wani piro. Coba. Iso ya kowe ya. Kaya karaktere apa ki jenenge karaktere suarane cah-cah. Artis-artis Jawa Timur iso. Di Jawa Timur Banyuwangi ku Saiba Safua. Sapa sapa to? Sapana. Saufa di Sapana. Yang lagu lama tapi masih enak didengar itu aja. Apa itu lagunya? Selen. Oh, Selen. Oh, Selen ini budek. Saiba ngono. Saiba. Nungguin ya. Iki lho nyanyi. Wis ngerti nek dinteni kok ya. Tenan, engko tak tukokne iki Kadisri tenan kowe. KDS. Selen Alah, ora usah ge Aku Awakmu kono mutah. Nak Saiba ngono sik enak. Selendang biru. Menjiwai, Pak. Anjay. Sing ono ning pundakku. Pancen Saiba ya mendesak ngene iki. Luntur tanpa warna. Asik. Bekas neng klambiku. Alah. Emang lah Saiba ngono ya, Mas. Kan karakternya. Berarti lah karakter liyane iso kowe. Bisa. Lak sing rancak, Sing tau ceria. Karaktere Ratna. Identik nanti goyang. Reni Farida. Reni. Asik. Ayo. Dung tak dung. Say. Yen kowe njaluk
mosok kaya Teronan wis mundur. madeg Yo kan nyanyi. menyesuaikan lah, Berarti Bos. lak kuwi mau sapa ae jenenge? Saiba, Saifa, Reni dangdut, Umpama sing rada Rat nanti kait biasa rock. Oke. ngorok. So, sampe saudarane. Yo. Selendang biru. Iya. Sing ana ning pundakku. Iya. Tanpa warna bekas lampiku. Ciro lupa. Wes. Kaya pada Tiga karakter. Saibalus, Iya. keroncong, dangdut, rock. Bisa ya? Iso lho, Pak. Dijadikan satu ya? Pak Agung ya apa kejelasan? Kuae aja Pak. Ya ini kok pokoknya nak. Wis to, engko pokoke sesuk Pak Agung mulih seneng. langsung ade ning KDS. Kandisri. Yes. Ayo Saiba, keroncong dulu. Ayo Saiba. Lek Pak Agung seneng mesti langsung. 3 2 1. Ya. Yen kowe njaluk lebih. Inilah dia Saiba contohnya seperti ini. Yen wis mati rasa endang ngomong. Apa nyangga katresnanmu. Asik. Masih keroncong sayang. Yen kowe njaluk lebih. Karakter suara tebal tipisnya itu pasti bagus. Yen wis mati rasa endang ngomong. Istimewa. Ojo mbok kandhani karo selendangmu. Rana tiga. Saiba! Yo! Selendang biru sing ana ning pundakku luntur tanpa warna bekas Dangdut tuh, oblak, tuh. sing ana ning Bunda keroncong. Tangkemmu gak iso meneng, he? Kurang apa aku, Bos? Gawe-gawe ning kancane ngono kuwi lho. Engko tak tukokne ning Ya, kantor. pancen. Oh, jancuk. Pancen kaya ngono kuwi. Sorry. Kon ya nantang-nantang aku, he? Aku mbok tes-tes ngono buktine iso tapi kon cangkemmu matamu ya, he? Senengane ngono gawe-gawe ning kancane. Sengkuni menengo cangkemmu. Lah kuwi gawe ning ngisor kuwi Kok mau. iku sing biasa, he? Kon ya wis bener iso, he? Kok iso pindah-pindah, he? Ini mau ngomong ning aku. Aku iki karepku ora kaya awakmu. Kaya sinden yang satu ini Sinden baling-baling. apa? Baling-baling bambu. Ono neh sindene. Sing iso nyanding iki ono. Ya enak, iki apa ora enak apa-apane lah. Iki wis Nekane sinden sing situ, Situ, sinden viral. Ya, sinden viral. Kita datangkan pada balapan tolong jauh. Hei, budale sinden viral. Yo! Silakan sayang naik atas panggung. Yo! Sinden yang sangat cantik, sinden yang sangat unik,
Ya ampun. Ndasmu saiki nek teleke ngono. Kok mbok entul-entul ki lho apa? Ora ngono bebek tok. Itu aksesoris apa, Mbak? Ini namanya aksesoris inovasi masa kini. Paring asma sinten mbok bilih badhe pitepangan Mbak Yu? Saya. Inji. Alah tak tonyo raimu malah. Sabar, Bos, sabar. Ya, Bos. ayo nih. Paling tidak tak kenal maka Tak idoni. Pak sayang. tak sayang, Mbak. Tak sayang. Tak sayang. Tak sayang. Maju ke depan. Mbak Probo ya? Iya no. Mbak Probo SH. Apa itu? Sarjana hukum. Son horek. Ngawur ke rumah sakit. Jangan ngenyek. Agak maju. Wabarakatuh. Assalamualaikum sik to langsung babar. Salam wis sing komplit. Kok iso mbok jutuk burine tok. Assalamualaikum. Lah ya kena. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awakmu sing nguluk salamnya Nguluk salam, kok apa? jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam gendeng. Yalah bengoki nyapo mbok bengoki banci bengoki. Wis sampeyan kok ngelokne aku. Lah nyapo ora ngelokne awakmu di jembatan ngisor wakeh kaya awakmu iki Mas. Plorotan. Kaya roh. Lah aku bendino diuber-uber Satpol PP. Nduk Cahayu. Akhirnya aku pindah. Pindahne ndi kowe? Ning Sasak Kretek. Roh ae karo Mas. Ini ki ya wilayahku kok. Iya iya. Nduk Cahayu. Pripun, Mas? Paling asma sinten? Injih, untuk warga masyarakat Genteng dan sekitarnya dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Kok gak enak dirungokne ngono ta jenengmu? Nyiliti sinten? Nyiliti Dokter Sugeng. Agung. Maksudnya kepanjangane kuwi lho, nyiliti sapa? Nyiliti sapa? Nyiliti Ana. Oh, nyiliti Ana. Ya. Litiana. Ya. Asli saking pundi Mbak Yu? Asli dari Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Perbatasan. Perbatasan. Nggih. Oh, omahmu kumitir. Oh, sing ngene iki mau to, Pak? Ya kuwi keluargaku kabeh, Mas. Lah keluarga. Oleh menyek rumangsaku. Nduk Cahayu. Pripun? Nika acarane kan Dinas Pariwisata Dinas dan Pariwisata Dan bekerja Bu sama Evi. bekerja sama dengan DPRD Provinsi Jawa Timur. Dokter Agung. Dokter Agung yang selalu di hati setia untuk warga masyarakat Banyuwangi khususnya soal niki mubeng Mas. Sebab Dokter Agung itu putra daerah Banyuwangi. Putra daerah saka Tegal Delimo. Apal kowe. Apal Lek. ditanggap ora apal. Oh iya. Rumah saku nek Oh, iya, menawa apal lho. dulur Kaget pisan lho padahal gumun aku. Acarane pelestarian budaya. Pelestarian Aku budaya. wis nembang. Selentem Aku wis wis nembang. nembang. Aku Probo wis wis nembang. Piye lah umpamane awakmu ning kene dilindes. Pak, yo aja sia-sia to, Ya Pak, masa paling gak dilindes podo kancan. lah, Bos. Olehmu sia-sia to. Aku ning kene iki wis kabeh wong iki bingung ngerti nek aku gawe aksesoris kaya ngono ning mburi mau wis dinyang wong lho. Arep dituku 50 juta enggak tak kekne. Kekno. Iki lho regane pira murah 50 juta mbok dikekne. Moh aku. Kekno Diwenehne. Iki kok gak tegese. Awak dhewe- Kenal lho. Iki kan Bakti murah oke. iki. Nyapo moh aku 50 juta. Lah dituku apane to? Dituku sandase lho, Mas. Oh alah sandase. Lah nek dituku sandase aku nek esuk nek raup piye? Gantinan ban serep. Ya. Wajahmu kan kayak ban serep. Rumah saku le sia-sia. Oh sing sia-sia Yo ki lho. sia-sia no, wong awakmu ning banner mau ra enek. Selamat malam, Dokter Agung. Jumpa kembali. Alah. Yantune sak sok, Mas. Kok sak-sok Maksudnya piye? Yo, sak sok ngekeki sok ora. Maksudnya iki nek ketemu ngekeki, nek ora ketemu ya ora ngekeki ngono lho. Ya Mas. iya, lho ora ketemu apa ngekeki piye kok. Hebat loh. Hebat. Yantune menjabat sebagai wakil rakyat DPRD Iki provinsi. lah aku tenan ae dadi wong kene tak dadekne bupati wis ana Wah koyo. tenan Mas iki tenan. Beliaunya itu loh penak nek dijak tukar pendapat penak. Ya so. Sing angel iki diajak tukar pendapatan iki kuwatir banget. Ya jelas moh nek karo Jelas. dirimu. Lah kowe saulan iso mangan 3 kilo sapi. Maju ke depan. Oke, Mas. Nembang ya Nduk Cahayu. Siap, siap. Selindro, pelok, napa nun sewu, gamelan, napa nyuwun napa nun sewu. Musik bisa. Pentatonis, Musik saged. diatonis. Heeh. Musik Antagonis ada Mas. kuwi peran. Lah sing nis-nis iki aku ora apal lho. Apa?
Apa? minta musik. Musik oke musik. Coba. Musik Nadanya yang mana? apa? Nadanya Pakai C, apa? D, H2O. Loh, Masa dua-dua oh. X Rasa ditutuk nih. Sogrok. Mesti enggak ngono. XR Kaya Ayo. C apa? A minor. Amin. AM. Malam ini malam terakhir. Wih. Duduk Mas. A minor Mas. Iya aku loh. Berjuang. Berjuang. Duduk. Duduk Mas. A minor Mas ya. Duduk iki. Duduk kuwi. A minor Mas. Umi. Duduk iki. Duduk. Mas, duduk kuwi. A minor. Aran pokok nongko sesikan. Duduk kuwi. A minor, Mas. Oh, mesti jalan. Lah kowe iki ganggu lho, aku ki arep ngawali mbok disiki lagu-lagu. Lagune judulnya duduk kuwi. Oh lali. Oh, lagune duduk kuwi. Oh duduk kuwi. Duduk kuwi. Maksudnya iki dudukku ora kuwi. Oh ora kuwi Kang. Ora kuwi. Ayo toh. Dagu lho. Ora kuwi. Aja guyon. Teng teng. Ora kuwi. Ora kuwi. Kuwi ora kuwi. Banci endi? Endi banci? Banci iki mesti bakal mati. Banci gede. Mas. Nyapa? Apa, Mbak? A minor. Wedang nyanyi kok amin. Ndak. Bener loh, Mbak. Yo. Asik. Saka, saka, keri, keri, keri. Saka, Saka, keri, keri, keri. saka, saka. Keri, keri, keri. Aduh, Wedang nyanyi. Lah kuwi nyapuk senggak iki lho. Ya kuwi wedang nyanyi. Ya kok. ben yang penak ngono lho. kesuwen loh. Musim panas kehujanan Ranggowo payung. Ranggowo payung. Iya no. Senggake ngono. Musim hujan kepanasan payunge jebol. Wi ora payunge sing jebol, kupingku sing jebol. Oh, murid Ora usah cedak-cedak ya ora iso Oh, to. berarti saya halus. Ya halus. Oke. Musim. Musim panas kehujanan. Musim hujan kepanasan. Nyapa kentekan napas. Lho nyapa? Jarane jero halus. Lah nek halus aku malah merangsang. Lah piye? Biasa. Apa Artinya malam minggu. Oh iki. asik? Bagi orang yang malam Senin mau ke pesta malam Selasa. Oh, akhirnya nongkrong Malam Kamis. Apa bos? Badan sejatine wujud. Lah kok iso koyo ngene? Apa bos? Iki opo? Reja-rejane jaman bakal tak jenenge onde-onde. Masa onde-onde, Mas? Danio wijene paling teruntul. Loh,
Wan klelap-klelap. Nek dikuwahi rasane gurih. Rejo-rejane jaman tak jenengno bakso beranak. Bentuke kaya tahu. Tapi kok bulat-bulat. Yen ana rejo-rejane jaman tak jengakno tahu bulat. Waduh. Apa? Nyapa? Lah kok sinare padang-padang bentuke kaya bulan. Rejar-rejane jaman tak jenakne kadang. Wis tutup ora nek wis. Wis ora enak. Padang bulan wis ora enak. Nyanyi wong papat ya. Yuk. Wong papat ya. Loh, komandan. Mohon izin Dan. Rumah saku pokoknya kabaret kok piye. Kowe tak bulan balen kok ya. Kok gak iso sih, Mbak? Kok ora tau latihan to? Mbok latihan sesuk-sesuk iki lek main sesuk latihan. Lah Bojomu kon nekek. Tangga nada. Keduren lho Mas, keduren. Oh, munggah gak iso. Gak iso nek Jaluk aku. sing mudhun. Kulino medun aku Mas. Goblok ya. Kowe ora tau latihan to? Iki lho setahun lho iki wisan. Iki setahun lho, kowe ora tau latihan kowe. Salmisasi. Aku wis nang mang wis latihan gara-gara liwat kumitir menggok lho akhire. Oke. Goblok. Lagune apa sih? Patasi. Kowe tau jalan ta pecel matamu ki cak. Iki basa apa? Drama Cina. Putar ke kiri, nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri. Nyapa? Nyapa? Apaan? Nyapondol. Nyapa lho? Nyapondol. Jane nyanyi apa pembunuhan? Loh, ini yang dinamakan menyanyi dengan ekspresi dan Gerak gerak. dan lagu. Ekspresi lah kancane jelungup ning kiri lho. Koreografi ning ngono. Aku ganti ngene. Bangke. Oh, jaluk kanan. Oke, langsung. Oke. Sekarang kanan, nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan. Nyapa? Nyapa? Nyapa kok ngene? Pak Dokter. Nyapa iso wadul kono? Mohon izin, Pak. Anu kekeliruan, Pak, kesalahan teknis. Lah piye to kok Sini keliru? sini, sini. Lah mbok surung-surung. Lah nek aku jungkel ning gone Pak Agung. Lah terus apa to? Nyapa ning Paling aku antem buka apa to? meja ndasmu paling. Lho. Pecah, Mas. Sing pecah mejane. Ndasku. Jalukmu piye? Tengah. Makasih, Bapak-bapak. Iye. Putar ke tengah. Nona manis putarlah ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah, ke tengah. Hop. Nyapa? Nyapa? Dari jaluk tengah. Pak Dokter Agung. Mohon maaf, Pak. Nyapa? Anu bledos, Pak. Berarti iso. Iso berarti. Iso. Bisa. Sapa? Iso berarti. Nyanyi apa-apa iso. Bisa ta, Mas? Masih iso. Bisa. Ya, nadane. Minor. Yuk. Eman. Sabra. Riko hangsor. Eman. Hacok.
Isun wedi kelangan. Yo iso. Hang senjalong temenana. Kita pemain janger kabeh arek. Ancene wong janger kok. Ayo. Ayo. Ayo kawan. Iya. Sun, Welasi. sun, Welasi. sun, Welasi. sun mung bisa Lagune beda. Lagune beda. Sunwe. sun Cocok karo kanca-kancane, he? Aku dhisik lulusan MMA kok. Kowe ora tau melok janger. Gundul ya gundul. Kowe ora tau melok janger ta? Enggak tahu ya, Mas. Tak warai. Ayo, delok iki. Iya, iya. Aku dadi ratune. Kowe patih. Ki Pate, Iki wedoke aku genset. Bisa ora dadi jenset. genset terus tugasnya apa? Tok ngono tok. Kowe Yo aku kayak yo apa? Iya kene. Anu kowe karo kowe. Minak jinggo. Kowe dadi Aku dayon. anak sampean. Iya, dayon. Ayun. Dayon aku. Ngene lho kene. Pokoknya manut karo kae. Iso apa ora gundul. Iso, Mas. Prajurit lungguh sik. Wes lungguh kono. Oh! On mate pas. Mas, jelas omongan. Bupati bingung. Goblok. Pate lho iso. Cak omongan iso. Papa mate aku bakal teko papan mate. Senika dawuh mangke. Kalau semanggaken dumateng Wes. panjenengan. Ayo. Lah ra omong aku sik mangan nih. Iki lho buriku iki. Wes. Wes papan mate. Senika dawuh Asal nyong sampe sik. sangat angin kawula mundi. Asal jaman telu papan mate. Inggih. Dayon. Dawuh bose. Salam selesai. Ora nyaut lho janger iso teko lho. Kowe goblok iki lho pate lho nyaut. Paman pate. Senika dawuh sinuwun. Oleh kadipaten polisi ilmu bodi melecet buat kamar ke Sak bapak. menika ayem tentrem mboten wonten alangan tunggal menapa. Paman pate. Dawuh. Ono ing regol polisi sel polisi bae. Mboten wonten ingkang saged nyusup awit sak menika sampun aman. Dayon. Dawuh bose. Apa salam ada salam Dayon. Kowe masuk iso. Kita ratune anak buah Pak Purnomo. Omonganmu ra jelas ini ya bingung. Kuwi lho iso. Lah masa ya janger iso budek lho. Paman pate. Dawuh. Bapak pilih salam ada motor, ada mobil, ada berusaha motor. Tak amanan sampun kula jagi. Sak menika sampun aman sedaya boten wonten ingkang Wah nek bunyane belas. Mosok kecelakaan lalu lintas. ratune takok busa motor bareng lho. Sak sirku to. Dayon. Dawuh bose. Salam ada telek lencok polisi salam. Sedaya sampun siaga. Sapa? Aku teko apa? Prajurit. Prajurit dengkulmu. Lah napa? Aku mung tekok kene apa nek wedokan rondo-rondo kok siaga. Ngremehne aku. Pak tenan to. Aku jawab mesti kleru. Kowe apa dadi iki? Aku ratune. Darkon. Dayon. Darkon iki anake sapa karo pasang? Dayon. Dayon kok. Dayon. Dawa base. Paman Mat. Nggih. Kabeh wis siaga mlebu Mas. Sampeyan niku dadi ratu kudune sing nganu lho, sing tegas lho. Aku ngono arek prajurit sikil nyandat. Iki ditanggap tenanan sampeyan nek gak jelas iku diseneni penonton. Ayo lho. Lho sampeyan piye? Omongan sing jelas. Dayon. Dawu. Apa? Ngomong apa?
sampean ditanggap iki. Kudu sing tegas. Lah mau ngono awakmu ora apa-apa. Arep bejo. Taket. Hoya. Ora ti Ngaturaken kuwi wis lawas. oh Paham? Sing modern. Belok. Mas. Oke. Paman Pate piye karepe? Ana ing kene Kadipaten Belambangan. sakmenika Kuye. sakmenika sampun adem ayem masyarakat sedayanipun sedaya ayem tentrem. Sebelum Dayon ngomong, coba pikirkan dulu. Kamu sama aku bersatu. Setelah dia pergi, baru aku mengerti. Ku telah jatuh cinta kepadanya. Cang. On Pate, Dawuh, oneng Kadipaten Belambangan piye Pate? sakmenika adem ayem tentrem ingkang kados kula aturke wonten ngajeng kula wau. Teh, Nggih. apa bener nak Kadipaten Belambangan ana dretah Paman Pate? Kala wingi rasan-rasan mbok bakul sinambiwara kados mekaten pancen leres. Paman Pate, Nggih. oleh enek apa-apa ngomong karo aku Paman Pate? Nggih. Sakmenika ingkang tanggel jawab menika wonten. Nyapa? Lah kok dundu? Kowe dadi ratu kok polah kuwi lho. Ratu Belambangan ngono kuwi. Minor. Kene minor. Oke. Maju. Oke. Ayo. Weh, kemajuan jelungup. Kene lho. Aja mbok surung-surung. Aring-aring biakara kendang campur sawi. Bos, iki lho bos kene. Ayo wadan ora. Sahur. Aring-aring biakara kendang campur sawi. Sampai ring uli isun diri. Gedang rojo tak curung dipangan contot. Timbyang warung diatur dulu nisun kedok. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai gering uli isun kiri. Gedang rojo sak curung dipangan cokot timbyang orang nyalon isun pedok. Sing terakhir apa enak? Banyuwangi kok padha. Ya, bisa. Aku bisa nyanyi ya. Oke. Aring-aring biakar kendang campur sawi sampai kering uli isun mikiri. Gedang rojo sak curung dipangan codok. Imbang warung yangur dulu isun. Ceng dak tak urung.
urung. Ayo lah. Ayo angkatan. Mas karek. Angkatan. Angkatan. Gak iso. Urung-urung kok ya wis ngeblak.